Mat pagi, cek kebun. Sugeng enjang sanak kadang sedaya ing kalau dengan menika kula badhe nepangaken taneman kula ing wingking griya. Naminipun bentul abrit utawi tales merah. Kados mekaten rupinipun taneman bentul merah. Kedahipun bentul menika setunggal tancep namung setunggal wit mawon. Nah nika kan sampun tuwuh anak-anipun nggih. Nah nika kedah dipun long nggih. Kantun setunggal bonggol mawon kersanipun saged tuwuh kanthi sae lan ngasilaken umbi utawi bentul entik tales ingkang saged dipun masak kanthi eco. Kados mekaten taneman bentul abrit ing wingking griya kula. Tansah syukur ing ngarsanipun Gusti Allah, sugeng enjang, sugeng ramu tetaneman.